pacarku sing ayu dewi sapa to? Mona. Mas Kebul. Waduh, sing kaget. Iya ta. Nyanyi ya? Yo nyanyi. Sama-sama bareng gula. Yuk bola. Rungokno sikil munggah ora mudhun lemah manuk kecepit ora iso ogah bojo ndablek aturane susah kebekan utang lenger kebingungan Neka utang apa sing dipangan atus wong lima dudu golekan oh pite yo kurang perkone yo jarang pancen wong lanang iku biaji iki wong wedok mani karo wong lanang iki sikil munggah